Buat Mbak Ning yang ada di Taiwan, selamat mendengarkan live streaming Anugerah Man di Jakarta. Salam sehat selalu Bayu. Tak.
saben bengi. Ayo, kowe arek ngomong. Kencang dong, kencang. Gue kan kagetan gue. Kowe arek ngomong opo? Gue kan kagetan gue. Ayo Kak latah. Aku kira latah. Ayo. Kaget dong ayo. Ayo. Ayo, barangnya tinggal ngomah. Nyawang. Ayo konang lo. Kota. Konang. Konang. Jenglengke yo sing apik ngono kok lembek piye? Akan gak minim. Ora feminim jenglengke sing berbawa ngono dhewe ke suarane yang apik. Oke, bro. Oke. Eh Kakak, Janaka kok lembek iki Janaka bar dikum opo piye? Ayo. Yan memajang menganggu Jano kuning tup. Eh, nek gelengki gak melompat toh. Aku takut keguguran. Kok aku lagi gemes loh. Kok aku lagi melompat. Aku tetap keguguran. Ora. Wong wis dilakban kok keguguran ora iso. Wong metek kok dilakban rumangsamu ki dolanan po. Eh nek keguguran nak mbrojo lha wis dilakban ora iso mbrojo. Ora ora tak lakban kok. Sing gek mumpat ngono lho. Ya mumpat ya. Wani iki de. Kembang wae weton. Kok mutung lho ora alah Mas Dino ganteng ah cantik ya Allah emang laki manja ah iya kakak Dede pengen mimi ya mimi Dede pengen mimi cucu oh mimi cucu arene kok cucune kakak gak ada wis tak nggake wae proe semut tak nggake ndak koyo semut bener kakak guna iki menake apa? Larak tenang lak mlorot to. Ora. Andane kon ngelak bae. Iki nonton sapa ta jane nonton? Pacitan sarwi manut wong ayu Eh,
Wes iki ya aneh-aneh. Lho rak ya ilang to ndasmu to. Kono lho nek wonge lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu ini Dek Yuni ya? Iya. Anu saya mau pesen susu. Oh susu. Heeh. Terus apa? Anu susu janda liar. Wong stres. Udah basi tahu. Hai Brondong. Mado gilonen lho, Mas. Panah. Yang landak lho kon ngono kuwi lho. Ana tetamu kan kuwi ta? Panas. Eh ora ngono. Eh? Panas. Iya nganti aku mau. Eh ngono Pak. Eh piye? Panas ngono. Berarti nunut manut bose. Orang manut tadi bayar. Nyendang. Panas. Oh. Ya kamu cemburu ya? Jangan cemburu sama aku. Kenapa kamu? Cah kok kemayu neram? Sing penyanyi ki sapa to jan iki? Reoke. Reoke. Coba sing akon. Bose. Wani piro? Tambahi, tambahi. Oh lara. Ora masalah. Jalukmu piro? Hah? Jalukmu 1,5. Yo. Hei, rong juta, mas, rong juta, ini tambung mas. Ayo, reokin jenengan gulung ditak-itak penyanyi nih. Hei, aku ditak-itak gulung sengit leong ditak landak. Panas dan ya, lalak kayo Bu Elpi. Elpi tukat deh. Masya Allah. Ini kamu bayar 1,000,000. Sampai deh. Udan ra panas. Aling-aling. Jalan 1,5 tawar. 1,5 mangkato. Aling-aling. Capek. Gunung. Eh. Lah mbok yo sing laras sing ngono lho. Lah dawane kasus ngarep dawan wis dawi lho. Heeh. Tiba pucet karek gunung. Wis. Ben gak reyokan. Lah dia lah. Hey, hey. Jim, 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 Jim. Panas rep banci ki ra enek. Enek. Ora. Enek. Panas. Oh, ora panas sudan. Enek ki rep banci. Ayo rep. Ha ha ha!
aku kan pengen ngereok, Mas. Mas, aku sudah tak anu kayak wong edan, Mas. Biar yakin dong, Mas. Wong edan kuwi bebas. Astagfirullahaladzim. Sepatuku tak copot rego 30 juta kredit lho. Astagfirullahaladzim. Berarti tak bangga. Baju, bajumu 30 juta setengah aku tak bayar 500. Atau bilo. Anakku HP-ne elek meneng kae. Lah rambutmu iki piro? Iki sedrimi tak baske 100 juta sandase ra gelem. Ayo tak e. Lambene tinggo se. Ora mutung aku isan. Menenas. Menesiden. Hujan ora panas. Halo tapi gede. Nadian wadon sarato lana karane mane banyu nggih ngapunten Pak Jumadi nika nanggap MC Edan nggih disepurani mawon Edan kuwi bebas iki sepatune sapa de nyilet sepatu de ya Mas Jiguen wis yo de jaman perjuang Jerene wis
kowe benake opo? Kowe iki benak nopo? Ben benak. Wong ora enak. Ana ben kaya gunamu ngono lho. Gunamu wis tak benake wis pas ben. Ya iki tak sintek solikin ta dadi. Iki pas meneh. Pas meneh. Yo kok yo mesake mentol. Mambinge ayah dinyek-nyek aku. Ya Allah. Syukur bisa nyawa. Kuno desa. Tata-tata diraja. Terima kasih. Ya Allah. Ya Allah. Tehmu melorot. Orang. Ini bayi anu kandungan itu kuat kok. Astagfirullahaladzim. Mulai pas matem nuwun. Indeed.
petir.